musamman kang wis den sebut utawa kang den tentokno. Madrubun tegese ingkang den tentokno lahum kedhe wong akeh. Utawi dawuh ajalum musamma iku maktufun den atofno ala dhamir ingkang dhamir al-mustatir kang mustatir fi kana ing dalam kana. Wa qamalan jumnung apa al-faslu apa fasal bi khabariya kan khabari kana maqamat takkid khale kang dadi panggonane takkid. Jadi gampangane umpama boten bentuk ngeten walau la kalimatun sabaqat mir rabbika wa ajalum musamma lakana napa di zaman. Fasbir mongko sabaro sira alama ing atas perkara yakuluna kang komentar sapa kufar mansukhun utawi dawuh fasbir dinasah bi ayatil qital kelan ayat perang. Wasabilan maca tasbih sira sholli tegese salat sira bi hamdi rabbika kelan mujine pangeran sira halun. Multabisan tegese wong kang nganggoni bihi kelan hamdi qoblatul isamsi sedurunge mlethake srengenge maknane salat subhi tegese nglakoni ing salat subuh wa qabla hurubiya lan sedurunge surupe samas salat al asri tegese nglakoni ing salat asar wa min ana ilail lan sange tengah bengi saati tegese pira-pira tengah bengi fasabih mongko nglakoni tasbih sira sholli tegese salat sira al maghriba ing salat maghrib al isya al salat isya wa atrafan nahar lan pira-pira pucuke rino atfun ala mahali min anak al mansubi kang dinasabno sholli tegese salat sira azhur ing zuhur li anna waqtaha kron sak temene zuhur ki atkulu manjing apa waktu bisa wali samsi kerawan surupe srengenge kelawan lingsire srengenge fa wa mongko te salat zuhur tarfun nisfil awal iku pucuke nisfil awal wa tarfun nisfis sani lan pucuke separo sing kedua la ala kamnono sira Muhammad iku tardo dadi seneng sira Muhammad. Kowe nak sering salat, sering iman ning pangeran gampang seneng. Bima lan perkara tukta kang den paringi sira, utawa kang bakal den paringi sira minas sawabi saking ganjaran. Wala tamudanna lan aja ndawakno pandangan sira, ainaika ing mripat loro sira. Ila mamaring apa wae. Matakna kang gawe seneng-seneng ingsun bihi lan ma azwajan ing pira-pira kelompok, asnafan tegese pira-pira kelompok, minhum saking wong akeh. Kowe aja geman ndelok donya sing wae wong liya sing nyenengno. Zaharatul hayatid dunya ing gemerlape penguripan donya. Zinatah tegese pepaese donya, wabah jatahalan gemerlape donya. Kabeh iku linaftinahum supaya gawe fitnah ingsun, gawe ujian ingsun hum ing wong akeh fihi ing dalem mak. Bi ayat go gambare ento sesat sapa lacut sapa ngakeh. Waris rabbika uti rezeki pangeran sira fil jannati ing dalem swarga khairun luwe apik. Mimma sange apa wae utuhu kang den paringi sapa ngakeh ing mafid dunya ing dalam donya wa abqa lan luwih abadi adhamu tegese luwih abadi wa amr lan perintah sira ahlaka ing keluarga sira bis salat iklan ngakoni salat wastabir lan sabar sira isbir tegese sabar sira alaiha ing atase salat la nas'aluka rizqa la nas'alu rajal ingsun ka ing sira nukallifu tegese ora merdi-merdi ingsun ka ing sira rizqon ing rezeki li nafsika kedue awak dhewe sira Muhammad wala li ghairi kalan ora kedue liyane sira Muhammad nahnu ta ingsun Allah narzuku ngrizkene ingsun ka ing sira Muhammad wal akibatu lit taqwa uti akibat sing apik il jannatu tegese swarga iku lit taqwa kedue wong sing takwa eli ahliya kedise wong sing ahli takwa wa qalu lan padha komentar sapa al musyrikun laula yatina mbok yo nekakno sapa Muhammad nak ing kita Muhammadun la yatina Muhammadun bi ayatin lan siji ayat mirrobi saking pangerane Muhammad. Mimma saking apa wae yak tarikunahu kang padha njaluk sapa kufar hu ing ma minal ayat maksud. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fis suhufil ula. Awalam ta'ti ana ora teko ing ngakeh bitai wal ya apa bayyinatu ma apa penjelasane perkara. Bayanuma tegese penjelasane perkara fis suhufil ula kang ing dalem lampiran-lampiran sing pertama. Al-mustamilu kang mungko alih ngatasé maapa Al-Qur'anu Qur'an min amba'il umam saking pira-pira critane pira-pira umat al-madiyati kang wis kliwat wa ihlakihim lan rusake al-umam al-mukadzibah rusak ditakdzibir rusul sebab mendustakan para rasul walau anna diparil sak temene ingsun ahlak nang rusak sapa ingsun himu ing kafir Mekah diadzabin kelawan siji siksa. Umpama kafir Mekah itu tak siksa, tapi ning qabli sedurunge kautuse Muhammad, qabla Muhammadin atau qabli Muhammadin, tegese sedurunge kautuse Muhammad ar-Rasul. Andaikan mereka dihancurkan tanpa ada Rasul dulu. Laqalu yaktine padha komentar sapa kufar yaumul kiamat ing dalem kiamat, Rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Rabbana do pengiran kita, halla arsalta. Mbok yo tau ngutus panjenengan ilaina maring kita rasulan ing rasul. Jenengan kok nyiksa tanpa ana rasul piye jare. Fanat tabi amangka dadi sebab anut kita ayat ing ayat-ayat panjenengan nak wonten rasul al mursala ingkang den utus apa rasul biha kelawan ayat.
min qabli an nadila sedurunge yen to ina kita fil kiamat ing dalem kiamat wa nakhzalan sedurunge ina kita ina fi jahannam ing dalem neraka jahannam. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar kullum mutarabbisun. Kullum te saben-saben suci minna sanging kita mingkum lan sanging sira kabeh mutarabbisun wong sing ngenteni. Muntazirun tegese wong sing ngenteni mak ing perkara ya ulu ingkang bakal dadi ilahi maring ma apa amru apa perkara. Fatarabasu mongko napa ngempeto sira kabeh utawa menunggu sira kabeh fasata lamuna mongko bakal ngerti sira kabeh fil kiamat ing dalem kiamat man ing sapa man ing iku utahi sapa ashabus siratis sawi utawi wong kang duweni ajaran sing bener utawa dalan kang bener atori kisawi tegese ajaran sing bener mustaqim kang lurus waman lan wong ihtada kang tuk petunjuk sapa man nadzalalati sangking kesesatan anahnu ana ta te wong iku ingsun am antum ta sira pun kula terangno nggih masalah wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir alaiha kalian napa la'allaka napa tardu. Jadi ngeten nggih khusus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau nabi dan sayyidul awalin wal akhirin itu punya aturan-aturan hukum yang lebih ketat sebagai ciri khas orang yang benar-benar dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya Nabi itu tidak boleh menyimpan rezeki lebih dari kepentingan 3 hari. Bahkan sebagian ulama darani bahkan yang disediakan untuk besok saja itu tidak ada. Tapi untuk umatnya Imam Ghazali membolehkan sampai setahun. Era sampai untuk anak turun. Saking wedine ramangan malah untuk apa? Anak turun. Nah karena caranya gini, sampean tak warai la ala katardo. Jadi istrinya kula sukani mukadimah, saya tadi datang tuh, pokoknya kula wau mun sukani mukadimah. Kemungkinan ngaji di sini itu saya minta tambah berai, karena saya itu kalau tiap bulan. Yang jelas sekarang kan saya berai mulut, poso, mungkin kalau minta 2 lagi, tapi entah saya nanti milih apa. Jelas nih ketemu sampean sering pusing. Nomor 2, kalau tidak sering, tidak penting, gak usah sowan. Ngel-ngelo kula mun njenengan sanggep mawon kula nak ning omah milik keluarga. Nama milik napa? Keluarga. Apalagi saya punya pondok ngajar di sarang. Santri kadang lucu, niat takzim kiai ini malah sowan. Sowan ganggu. Kok nak mantur ning kula sering teng pandangan teng Kragan. Gus badhe sowan jenengan. Ana apa badhe takluk hukum ning kene ae. Agak sopan, ora sopanane nak ning omah ganggu. Akhire mek ngadeg-ngadeg ning trotoar. Ngeten Gus, wonten masalah ngene tak jawab. Gak apa-apa, ora apa-apa malah sowan malah apa-apa. Repot. Lho kula itu karena hidup dengan istri saya sama anak saya. Jadi yang ngurus anak saya sendiri. Jarang kula ngurus sadalem jarang. Memang itu memang saya punya standar pakai kitab-kitab kados hikam. Saya ini merasa hidup di dunia itu sendiri. Sampeyan tak warai la Allah kana tar. Imam yang ngarang hikam itu punya resep supaya kamu seneng terus. Liyakil lama tafrahu bihi, mesti yakil lama tahzanu bihi. Usahakan sedikit sekali apa yang bikin kamu seneng, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu susah. Jadi misalnya kula dadi kiai, misalnya jare wong ya kula kiai wong alim. Jelas nak ngalime ngalim, nak kiai rapati ya, nak ngalime jelas. Tapi nak kiai rapati. Sampeyan kan kiai tapi ra ngalim. Nah kula nak darani wong alim malah muni ya jelas. Nak kiai rapati ya, kula rapati nurut tapi aturan masyarakat rapati napa? Nah sampean kiai tapi ora napa? Ngalim. Ya betul. Ndak ini memang bedanya jauh. Ya mungkin lebih kiai sampean gimana? Cara dredeg-dredeg donga meyakinkan sampean. Tapi cara artine donga piye paham kula. Lha mboten iki nyata, sampean rasa tersinggung napa barang-barang napa? Nyata. Nah, kalau sering ditakoki kiai-kiai masalah resepnya apa jenis? Kok jenengan ra tau susah, padahal kita ra tau wiridan, ra tau muhayyiz. Resepnya ilmu itu gini kata hikam. Ulama yang kayak hikam itu pernah ngarang kitab itu saking syukurnya entah saking angkuhnya terserah komentari. Kamu harus yakin bahwa di sisa hidup Anda itu tidak akan maksiat lagi. Sehingga kalau kamu ditakdir maksiat, anggap saja akhiru maksiatin kudirat alika. Anggap itu yang terakhir. Siapa yang menganggap mukhal bahwa dia tidak akan dosa sampai mati, berarti menganggap Tuhan itu lemah. Karena cara berpikir kita kan bayangkan hidup itu 40 tahun lagi. Misalnya saya sekarang umur 40, bayang urip kadang 4 tahun meneh. Sampean misalnya umur selawe, bayang selawe tahun meneh.
Sehingga nganggep dalam durasi 20 tahun kok orang maksiat kan mukhal. Apalagi sampai sudah tahu maksiat itu bakatem, paham? Ya maksiat ya kelas-kelasan, nak ABG pacaran, nak wong iso omah ya nakal, nak sing setengah saleh ya berbau proposal ya sesuai konteksnya dhewe-dhewe. Itu kan urusan masing-masing. Ya itu kan urusan masing. Pokoke wakisabu ala Allah. Ngono ora ana sing ro, pokoke wakisabu ala Allah. Rombongan wali songo, mbok kangen wali songo, mbok golek selisih, wawahu napa? Alam. Sing roh pangeran tiap, mbok kangen wali, mbok golek selisih margin. Niku pokoke wawahu napa? Alam. Ya itu kan urusan jenengan mbek pangeran, mboten urusan kula. Tapi tetap saya sebagai ulama mengingatkan, niat itu ditata. Begini, ulama dulu tuh ngitung hidup itu hanya 2 menit 2 detik. Sehingga dia ya gampang saja. Kayak imam, kayak kanjeng Nabi itu, ya Rasulullah kenapa tidak menyediakan makanan untuk besok? Loh, saya itu tidak yakin kalau hidup saya sampai besok. Ya sudah begitu cara, ya sudah tenang saja. Kalau sampean kan bayangkan hidup 4 tahun lagi, 5 tahun lagi, sehingga arah mangan di wedi tenan. Padahal bolak-balik zaman cilik arah mangan, tetap ya wedi. Jadi cara berpikir Nabi itu begitu. Begitu juga cara pikir sahabat, cara pikir ulama-ulama yang waras itu begitu. Loh, saya itu pernah melarat di Jogja zaman pertama merantau. Itu kalau santri saya bilang, Gus kok tidak punya beras? Lagi apa yakin nak sesuk urip Pak? Kowe buta mangan sesuk, anak sesuk ijek napa? Urip. Cara berpikir ulama itu begitu. Sehingga melihat maksiat juga gitu. Alhamdulillah aku ijek urip. 1 detik, 2 detik, 2 menit. Sehingga hidup. Dan itu sudah cukup untuk lafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata ngarang hikam, betapa murahnya Allah. Surga itu hanya bisa dibeli dengan 2 menit. Karena surga itu senilai la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Itu cukup 1 menit. Berarti surga itu regane mau 1 menit. Dan karena dia nganggap hidup itu 1 menit ke depan la ilaha illallah. Ya sudah. Dia ngitungnya hidup itu per menit. Kalau sampean kan enggak per 10 tahun, per 20 tahun. Sehingga kriminal betul. Cara pandang sampean itu kriminal betul. Sehingga bayangno kudu di dhuwit, kudu di bojo, nak kiai kudu di pengaruh. Lah kalau saya enggak. Saya meskipun tidak sehebat itu, tapi mewarisi keilmuan mereka. Jadi misalnya saya jadi ulama, itu bayangno di santri mau sitok. Islam pokoknya ke Ahmadiyah ya gitu saja. Ya pokoknya ya sudah gitu. Orang bayangno santri sing kelambinan takwa khusyuk, salam tempel, demen gelo. Demen apa? Lo tanyakan santri-santri saya itu mungkin belum pernah nyuruh istri saya bikin kopi. Bisa dihitung. Karena saya itu sederhana saja. Misalnya saya pergi dari Jogja, ini yang nyata salah. Bayangno bojo gue semaca, gawekno kopi, bukakno lawang malah kecewa. Seperti umumnya orang kan gitu. Semerantau ada bayangno bojo gue nyuambut, digawekno kopi, digodhogno banyu hangat untuk man, bareng teko bojone wangep kukur-kukur. Karena tarifnya dia ideal, maka mudah kecewa kalau itu tidak terjadi. Nak kula mboten, sembayangno kok Jogja pokoke bojoku cek uta Islam. Nak sholat 5 wulan ya sudah gitu saja. Pakai standar-standar yang minimalis saja. Saya dari rumah bangun sampai ngaji ya, pokoknya melek ya sudah nak sholat 5 napa? Mulanya sudah gitu saja. Andai kan saya pakai standar maksimal, maka akan mudah kecewa. Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu ngadepi Sayyidah Aisyah, itu ya begitu, ngadepi Hasan Husain. Sehingga tidak ada cerita Nabi mudah kecewa betul. Karena Nabi bayangkan anak istrinya itu ya minimalis sekali, urusan dunia maksudnya minimalis sekali. Misalnya Nabi pagi-pagi tanya, ya Aisyah apa ada sarapan? Enggak ya Rasulullah, ya idzan asumu kalau gitu saya puasa. Kalau sampean usul-usul ora digekno kopi wong wedok opo gitu. Itu kan repot. Muni-muni itibak sunah Rasul tapi enggak pernah sampean mendekati sunnah napa? Rasul. Sehingga ya tenang saja Nabi. Saya tuh alhamdulillah bisa niru dalam gitu-gitu tuh bisa. Makanya ini kiai muda paling enjoy. Banyak kiai-kiai yang sepuh itu kalau urusan gitu konsultasi Mas. Gus resep apa kae. Iki kula resep era dekaron apa. Juga saya tidak pernah bayangkan apa tanggaku seneng aku atau ora sing ngaji aku kecewa, tidak pernah bayangkan. Sampeyan itu kan makhluk, tidak penting. Kecewa tidak kecewa itu tidak penting. Saya itu orang alim, ngertine warido kamat lubi, ora waridokum. Yang tak goleki ridane pangeran, ora ridane sing ngaji, ora ridane konsumen. Itu apa? Makhluk tidak penting. Itu harus dilatih. Harus napa? Sehingga orang tuh kalau biasa sholat, maksudnya biasa ta'alluq dengan Allah, mesti la'alla katardo, mesti gampang puas. Karena dia iktifa ngalap cukup be Allah Subhanahu wa ta'ala.
Saya sebagai manusia juga sering ditangisi istri. Misalnya saya sering ke Jogja sendirian. Nah ning dalan ana apa? Ning dalan ibu milih pangeran. Misalnya mati ning dalan ya paling aku wong apik ning swarga. Paling wong nangis go kegiatan. Pakai guyon. Bukan apa-apa. Ingin saya bahwa konstitusi ulama itu masih iktimat Allah. Kalau kita kan enggak. Cara berpikir kita ngaji itu ideal sing ono podium, sing ngaji kelambinan takwa kabeh, ketunan kaji kabeh, ndiluk kabeh. Kita kan pakai standar-standar yang dengan asumsi kita. Padahal Nabi dulu zaman sugeng al-iman hahuna wa yusiru ila qalbihi sadrihi salah satu iman itu urusan hati. Komitmen sampean be Allah Subhanahu wa taala. Nah ini resepnya. Makanya kata hikam liyaqillah ma tafrahu bihi, mesti yakinlah ma tahzanu bihi. Sedikitlah kamu gembira dengan satu hal, nanti akan sedikit kamu yang kecewa. Artinya misalnya kados kula sebagai ulama seneng kula niku kok ijek iman, ya nggak kayak wong awam. Ya sudah gitu. Jadi misalnya suatu saat kula jatuh, yang ngaji saya gak seneng dadi kupeding. Wong sing seneng kula bubar kabeh. Kula ya ora susah, miskola darah bener. Gus saiki jenengan ora sing seneng. Ya tenang saja. Sing ora seneng ya makhluk-makhluk ora jelas. Dan status mereka tetap la yadurru wa la yan. Ini harus dilatih. Sehingga